Opek kayu langsung masak rendang kimpul karo lompong. Lompongnya langsung tak bedol. Iki lemahe gembur jadi gampang dibedol. Kimpule langsung tak pancelasi. Lompong sak godhonge langsung tak pancelasi yoan. Langsung ngracik bumbune. Iki ana kapulaga, kayu manis, terus kunir, terus jinten, wis bumbu rendang kuwi pokoke komplit. Tak tambahi brambang bawang lombok. Kimpule dilebokke dhisik gen iso ngedhok. Iki solusi nek tanggal tuwa pengen mangan rendang. Seasoning uyah moto, aja lali gula aren. Tutup sedhelok ben cepet medhok. Nek kimpule wis medhok, lakik lompong sak godhonge disok. Jan jos jis tenan. Inci pisik guys, menawa ana sing kurang. Mantep tenan. Rendang kimpul karo lompong wis mateng. Kari maem. Wis adus salin, iki madang nek ngisor papringan. Mburiku ki nek kalene banyune gembrojok. Iki lalapane kerupuk rambak. Jadi esuk gasik mau ki wis mruput nek mburi omah mencelasi kayu-kayu rencek kuwi iso gawe titik geni nek masak nek pawon. Iki aku langsung mangane cukup akeh. Awakmu wis tau mangan rendang kimpul rong guys? Nyoba lah mantep tenan. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula.